anu nganggo lagu ngono. Oh iya, Dik. Lulusan isi kok ya. Nganggo lagu sing sinten niku, ngono ta? alah lawas nganggo PP apa lah. Pak Kang kok bertanya sama saya nanti tak jawab. SS apa? Sungguh sangat luar biasa. Pak Bambang. Kejegur Blumbang. Ya, gelagep. Ganti aku. Penilaiannya Pak Kang kok nek karo gendoke Kak, saya pundi Pak? Dicoba kon ngendang, kae genti nyanyi. Oh, kuwi dioper kudune. Nggih, Nduk. Ayo. Hati-hati, Nduk. Tak omongi ngati-ati. Apa? Mongko talenta sing komplit ki awakmu ning panggung ki lagi awakmu iso ngendang, iso nyanyi. Iso Iki menek wis kambil. iso nek generasi anyar. Mbak Angelina ki yo pinter ngendang, pinter nyanyi. Wis ngati-ati ndang golek wilayah liya iki engko. Iya. Nggih. Iki lho, iki ya ditunggu-tunggu. Mbak Eka prihatiningsih. Oh niki. Iki selebriti porang niki Pak nggih. Iya. Slendur Mas. Ayo, langsung seragenan cewek gaul. Ayo Mbak Eka, uget. Ya. Coba kaya apa? Langsung dandut ya. Ayo Mas Guru. Ya, kaya apa? Seragen ki. Eka Prihatiningsih Made in Sragen Jawa Tengah. Kerajaan Kobes Suwiraroh.
saking jogete kuwi sesuai karo irama. Nggih, pripun? Mbah Kakung Pak Dipadi lek nonton jogete kaki sing mirsani nganti ora krasa mbuh sebabe apa lek ngrokok nganti terpukau. Nyawang kowe lho. Sing nom-nom mriko, Pak. Piye? Begitu munggah joget niku wah jan seneng banget karo mbake. Kagum karo Dut nggih ngeten niki wau. Heeh, ya, Ngantek kuwalik barang ya ora krasa, Pak. Lah iya. terus dadi pasar kobong. Skeca weh. Iki pancen kelas iki kelas selebritis. Selebritis. Apa ngene Nggih, pancen menika kula sampun terkenal selebritis wonten. Selebritis. Selebritis ora silet British. Selebritis. Kaya porange Pak Sujito iki. Heeh. Mula mbak sak jogetan gandeng luwes ya toh. Sing mirsani kaya apa jenenge? Terhipnotis. Iya nyawang jogetmu nadyanto nuwun sewu wujudmu iki kaya Dangkel Jati ning ndadekake wong sakmene kae iso terpesona ngono lho Kak karo kowe iki. Berarti niki kaya Dangkel Jati ya. Deloken to. Nek sing mriki kok mboten ya? Apa? Mosok winih porang iso joget ngoten. Ora enek sing menake atiku belas. Kene ngelokke Dangkel Jati. Kene ngelokke winih porang. Justru kuwi sing paling larang. Dangkel Jati nek wis diukir ning Jepara, plitur apik regane ratusan juta. Mebel. Lho, porang ki aja mbok anggap barang sing sepele. Larang regane. Betul. Sekilo Pak keweh-keweh bedol niku 15.000 lho Pak porang niku. Kaya ngono ya. Ya neng ya aja terus sinden terus mau padakne woh porang ya. Aku ki karo kowe kurang ngajeni piye to Pak De? Panjenengan ki tak tresnani. Ya nek mlaku rasa gandeng ngene. Nang apa? Malah kaya Mbah Kakung arep mriksake putune. Paring ora nek ngedekne aku ki lak ya disanjung apa piye ben mongkok atine. Ora kok njer aku terus mbok elek-elek kae kaya wineh porang sing iki kaya Dangkel Jati ngono kuwi jenenge melukai hati seorang wanita. Ngerti kowe? Ora. Iya tak sanjung-sanjung selebriti yang sedang naik daun. Betul. Apa piye kok iso? Mbak Eka uget-uget. Heeh. Eka ki wedok ayu. Heeh. Uget-uget kuwi Kewan cilik. kewan cilik sing Ya lek an joget yo ngene uget-uget tok ning disawang luwes ngono lho. luwes. Heeh iya. Luwes ya mitra barang swalayan. Kae lak nggon belanja kuwi kaya. Ya aja ngono, tak tresnani aku ki ning omah pamane ora duwe paklik, ya kowe sing dadi paklikku. Ngono ki tegese tresno lahir batin. Iya. Umpama kowe ora duwe pakde, Aku ora duwe pakde, kowe ya pakdeku. aku mbok anggap pakdeku dhewe. umpama kowe iki kok wis ora duwe bapak, aku mbok anggap Ya bapakku dhewe. Wadene to Pakde, bapakku ya paklikku. Wadene kok aku susah ora duwe ingon-ingon. Kowe ya iso nglipur karo atiku. ingon-ingon ki apa? Lho ingon-ingon ki sing iso nyenengke atiku. Pamane aku pamane kowe ora ndek kirik, aku dadi kirike ngono apa piye? Ya ora, maksudnya kowe iso nghibur aku. Iso mengganti. Ora, kowe mau muni aku kirik ngono to? Ora. Oh, iya Pak Kangko. Iya ya asline arahe rono. Umpama aku ora ndek kirik, Heeh. Pak De iso dadi kirikku lak. Asline ngono parah. Aku marah no Pak. Marah. Marah no. Sebabe? Semene iki wis ora kirik, malah wis asu Pak semene. Kowe iso ora panjenengan ki ditresnani karo keluarga kene to wis. Heeh, durenan. Rawuh kene wis ping pira? Peng wis kuwi mau wis peng bola-bali nang kene, Nduk. Mula jenengan ki wis dadi selebritas. Ning YouTube sapa to sing ora kenal Pakde garangan tralala ning endi-endi YouTube. Wah wis Omonganmu ketok iki nyanjung-nyanjung ning asline ora patek kepenak. Pakde sapa mau? Pakde garangan tralala. Nek jare Pak Do, Pak guruku kuwi nek gendeng Solo kuwi ya Solonan, Surakartan. Lek Sragen ya Sragenan. Nek pamane Semarang, Semarangan. nek Gareng ngono kok yo. Oh, dadi nek Solo, Yo Solonan, Sragen, Surakartan, Sragenan. Yogja, Ngayogjan, yen Ngawi. Ngawi kuwi. Yo sok gak mesti Ngawi iki kadang yo piye Jawa Timuran. Omonganmu ora sesuai karo atimu. Piye? Karo metu arep muni ngawinan kok piye. Ora Jawa Timuran.
Nek Eka ning kene wis ping pira? Daerah Durena. Nah, hitungan, Mbok. Nah, iki pertanyaan. Selebriti sok Pak. Alhamdulillah. Ning Duren. Hitungan. Sopo ra kenal Eka. Sing kae. Lho. Nggih, pisan iki dadi Agak bisa toh. pun ping kalih derekne Pak adikipun panjenengan. Oh. Pak Cahyo Kuntani. Nggih. Itu tadi Pak. Kuntati ganti toh. Itu tadi Pak. Nggih. Nggih, syukur lah. Alhamdulillah. Wis memperkenalkan toh? Sinten? Asal dari mana? Belum. Derek perkenalan wonten mriki wonten dalipun Pak Sujito. Nggih, Pak Cito. Inggih menika kula Eka ndang tak uget-uget. Iya. Ingkang derek sowan menika saking Sragen. Sragen iki lak Bapak kabupatene. Ibu sedahanipun inggih. Heeh, Saking kecamatane? Kecamatanipun inggih menika Sukodono. Kecamatan Sukodono. Inggih. Desane Desanipun menika Baleharjo. Baleharjo desane. Desa. Mongko sak ngesore desa ta senten. Dusun. Dusune ngendi? Dusune aku mulai saka Sragen. Heeh, kotane Sragen. Kecamatane Sukodono. Sukodono Mesti kecamatan. Pak Camatku ya ndelok seneng. Lah iya nonton streaming. Terus kelurahannya Baleharjo. Baleharjo. Dusun. Dusune Jumbleng. Dusune Jumbleng. Mula teng mriku enten uget-ugete, Pak. Bener. Wong teng Jumbleng kok. Lah Jumbleng arek ngomong sing den uget-uget saka telek kowe ya. Lah iya perang ngono. Ya ora ngono, kok iso Jumbleng nek uget-uget umume telek lak mambu. Nek telek nggonku ora mambu. Kabeh telek ki mambu. Ora ya Pak ya. Panjenengan ngertos Telek apa kabeh mboten? mambu. Telek mambu nek telek iki. Ora iso Telek ora mambu. Enek telek apa sing ora mambu? Apa? Telek dipoto. Oh iya dipoto ya mambu. Iya kok iso. Aku wis tau mara ngene kae sing pindho ya ning ngono ya. Isine foto telek tok. Nggih. Aku takon wong arep ngene ka. Aku wis 2 kali ngene ka. Arep teng sampeyan tindak ning gone Ning Jumbleng. Dek ora ngerti. Daleme Mbak Eka prihatin ning sing niku pundi? Eka prihatin niku sinten to, Pak? Eka uget-uget ora nek sing kenal. Bareng aku takon, "Eka Jumbleng." Wong mriko lagi ngerti. Inilah dia, sinden dari Jumbleng. Nah, iki. Ngono wajahku nggo wajah sapi teng. Niku saestu, pancen yo dusune dusun Jumbleng kok kira. Nggih, aja masih sinden saka sapi teng kokoro lho, saka pos kampling. Walah. Hebat aku. Sinten iki? Wah, kula bintang tamu ngeten. Iya. Terus diterke oleh Pak mriki. Umume lak Pak panitia to. Panitia nganterke. Aku diterke hansip koyo maling aku tenan. Iki tekan rene. Lho, wah mlakune waduh, Pak. Aduh iya. Aku mung kemep to, Pak De. Heeh. Pak bisa duwe laras ning kono. Alhamdulillah wis teko aku ngono. Lah kok mepku sik bablas terus. Mbek sik rene. Untunge aku mau numpak mobil mereke Apa mobilmu? sesuaikan dalane kene. Apa merekmu apa? Kan gange cilik ora iso numpak mobil gede. Mobilmu apa? Mobilku mereke Vespas meng. Espas. Hah? Espas. Vespas. Ora Vespas. Ora enek sing isane nunut. Espas. Kuwi mobilku wis ora iso dinyang. Wis pas regane. Vespas. Kok iso mobil Vespas iki piye? Espas. Enek mobil ki balapan ki ora tau menang. Apa? Carry. Oh, mobil carry. Ndang kayak apa? Mobil Enak mobil sing duwe wong wedok. Lah ngono lho, Pak. Suzuki. Wah, ora penak numpak Suzuki. Lah penake. Penak numpak Innova. Kok iso? Wah, numpak Innova iki penak, Pak. Oh, numpak Innova. Mentul-mentul. Oh, Innova sa Banyumas ya to? Innova. Oh iya. aku yo duwe Innova. Innova Lebon. Rebon. Innova Rebon. Rebon ini nek lunas wong sik Lebon kok. Bener, Pak. Innovane Rebon yang bayar Lebon. Dadi Innova Lebon. Tapi tak jo rene kan pas iso mlebu-mlebu cilik-cilik ngono. Iya. Nggih. Alhamdulillah. Menika Pak Sujito Porang. Kenalipun. Iki pinter onsek-onsek lho, Pak. Oh, bener. Wah, tenan nek kon nerjemahke sing duwe gawe niku tenan. Kau uget-uget sapa ora kenal lho, Pak. Sujito artine apa? Pinter. Ambak-ambak bocah mung sak peli-peli. Ngono sebut tambahi li. Ipel-ipel ning luar biasa wawasannya, Pak. Oh, bisa dibuktikan? Wow. Sujito. Sujito.
anu nganggo lagu ngono. Oh iya, Dik. Oh, Lulusan isi kok ya. nganggo lagu sing Sinten niku, ngono ta? alah lawas. Heh? Lawas Dudu, Pak. Dudu. sing lagu terkenal sing Apa? Kalimantan ya apa? Ulun ta Mbak? Judulnya. Ah, nganggo PP apa lah? Pak Kang kok bertanya sama saya nanti tak jawab. Aja aku kan lho, kan nyapa ora. Kowe iki lho. Kamu lho. Aku repot, Pak. Repot apa? PPA Tata. Aku ro Pak Kangko ya bingung wis ora TikTokan ya, Pak. Ya. Pak Do, Mas Guru nyuwun kendange. Ya. Diringi. Tak kira sinten niku. Ya. Kendangane piye? Ya kendang biasa lah. Kayak benih niku. Oh iya. Oh, saya tahu awor berarti kok Ya ayo. lagi iki. Kaya omben berarti paham ngono. Nggih. Lah entang diken. Ngerti lagune apa ora we? Aku ora ngerti sing duwe kowe kok. Aduh, aku nyanyi dhewe. Oh, nyanyi dhewe. Nggih. Ndang. Apik, Nduk. Urung. Lagi Ora malang kerikmu ki lho apik ngene. Pak Sujito. Iya. Perhurup. Iya, ya. Sae ora nganggo sungkul lak bayangke sing werna Perhurup. Perhurup. Enek sing takon lho. Pak Kangko lho. Nah, S apa gitu. Oh iya. Bisa aku. S apa? Sungguh sangat luar biasa. U. Nganggo. Aku geting. Sujito SU. Oh iya. U apa? Lagune sing neno. Terus aku jawab nene. Bar Pak Kangko tekone nang aku. Bar Pak Ya Kangko. ya, gentenan. Yo. Tak belum, tak ayo. Kok ngarep S. Ini aku sih tau. Aku sih lagi pertama. Ya. Oke. Kapan tekoke? Kok sih kayak aku lagi mikir gitu. S apa? Sungguh sangat luar biasa. U apa? Ulun jadi tambah cinta. J apa? Jadilah juara. I apa? Insya Allah berkah. T apa? Tetaplah berkarya. O apa? Ora neko selalu bahagia selamanya. Ek apa? Amin. Entek pisan kok nganggo ek barang. Susito ada nganggo ek. Bener apa? Pak Sujito. Pak Sujito. Iki angel lho merangkai kata-kata secara spontanitas iki. Nggih. Nek ora sinden metune kon jumbleng Tenan, Pak. ora iso. Metu kon jumbleng tur. Sinden anu aja kon jumbleng ya. Sinden berai kuning ngono lho. Apa Nyai Kambang ngono. Sinden suka jumbleng. Kuwi mau lak Pak Sujito. Ah. Iya toh, Ya. tenan. Mongko sowane neng kene Mbak Eka Uget ki disenengi karo warga masyarakat Durenan. Durenan. Nah, kuwi lho Pak, iki kon nerjemake pinter. Iya, D apa? Do rukun do selamat bahagia. O apa? O apa? Ulun jadi tambah cinta. R apa? Rukun selalu semuanya. E apa? Elok banget durenan. T apa? Duret Pak, Apa? keliru. Kleru to? Jadi ora durenan yang durek kuwi mau. Oh, durenan yo. N apa? Narimo ngepandem semua. A apa? Ayo bareng-bareng semua. N apa? Sahur.
ngene en apa? En apa? Baleni. En apa? Nalisir ing bebendu sedaya. Semoga semua diberi keselamatan. Allahumma amin. Kanca-kanca Dwija Laras tangan Mbak Eka betul Mbak Eka. luar biasa. Ngene iki Angel lho. Nyai kambang ya Jan. Tanpa ada rencana, ada konsep, langsung di panggung. langsung di panggung. Mboten nane mong. Konsep. Tak kira ora tau dikosek ndelok. Nyapa. Iya. Wes Pak Dito, wes Pak Durinan pun. Wes. Pun. Nek urung nek nembang Pak, nek nembang Wah, iya. ora kenal jendek ya. Kowe nang kene ndek men karo Pak Cahyo Kuntadi wis ngendang apa durung? Pun. Mbon ya. Nah, kowe sing nembang aku duwe pengendang wedok gen nyanyi karo kowe. Kula nyanyi. Kowe nyanyi, kowe nembang. Nggih. Aku duwe pengendang wedok sing lagek bar lulus saka isi Surakarta. Menika. Heeh. Sinten asmanipun? Angelia. Oh Angelia. Waduh, pengrawite kakong putrine siji tok. Anak wedoke. Wah, iya. Kan nggo kletik-kletik iki. Iya. Kowe bawa sik apa lagune? Engko sak langgam sak dangdut ngono gen dikendangi karo Nduk Angelia. Nggih. Mbok menawi wonten pamundutan apa mboten? Mboten wonten. Mrikono diparingi nampa-nampa kersa. Nggih. Nggih, Nduk. Mbak Angelia, monggo. Nggih. Tangane sak biting-biting lek ngeplak kendang. Angelia, daleme pundi Pak niki, Pak? Surakarta niku. Solo. Asli Solo. Asli cah Solo. Berarti tanggane Gareng Solo. Solo, Dik. Solone pundi? Serengan. Serengan. Angelia Sorongan. Ibu Serengan. Serengan. Ibu asmane sapa? Hah? Masa Allah. Iki bapak, Nduk. Engko mulai bareng bapak ya. Bapak sapa? Oh bapak. Pak Gareng. Gareng Pak Kangko. Kaget aku tak kira dadi bapak kowe sapa Angel. Wah, ora anakku ora iso ngendang. Anakku lulus SMA. Lulus SMA ke langsung saiki melanjutkan. Melanjutkan ning tingkat Ora wis nglairke kok Nduk malah. Aduh bisa. Malah ket dadi meteng. Apa? Diaturke. Ayo. Nggih. Bawani siki. Nggih. Sinten niku Mau moh. Saiki gelem. Sinten niku? Mau mbok ganti SSUU. bene Iya. Nanonaning. nggih. Ketingale katon merabu. Merabu ki berwibawa. Nggih. Sapa kuwi? Sing ketok merabu ki sapa jajal ning tembang iku sapa? Nano. Sucita, kok gak nganggo Pak saru mboten. Ora apa-apa wong tembang iki ngepaske sukun mulon kok. Nggih. Sucita asmanyo. Hah? Mboten saru niki kok. Terus ora. Mas Sujito ki jek enom kok. Nggih. Heeh. Esemetan juarei. Nanung. Pak Sucito mugi manggih bagya mulya. Ya, bacake tembange sing ngendang Nduk Angelia. Mboten dites riyen. Ya, tesen. Dites. Tes keplakane piye coba? Aku nek ngendang ke dites. Ya coba tesen, arep balas dendam to kowe. Dah dites. Dites. Testing. Tuh testing. Tes. Pak Bambang. Waduh, Isi ya lele. kandhane. Kuwi mahasiswi lagi lulus ya, ya Anjel ya. Isi Wis lulus Solo. to? Sarjana seni ya. Isi Wah, luar Solo. biasa. Apamu ya Wisudane April. Jawabanmu rek eskar ke? Iya. Jiwa sarjana karawitan. Sarjana karaoke. Pak Bambang tuku gedang. Nah iki. Bisa. Sono
Berarti ya pinter tenan anak muridnya Pak Dodo. Iya. Muridnya Pak Dodo ki dadi kabeh kok. Pengen dadi ya sekolah Pak Bambang, Pak Bambang. Kejegur Blumbang. Ya, gelagep. Ganti aku. Nah, iki. Pak Bambang. Iki angel iki. Piye, Pak? Pak Bambang bubut rambut. Oh, bar kejegur terus ning salon. Rambut. Angel iki. Pak Bambang potong bubut rambut. Rambut. Kuwi jempol. Oh, nggon jempol ki ya nek rambutnya ya, Pak ya. Oh iya. Bar kenceplung blumbang atau bubutinya. Iya. Iso iya, enak-enak. Tembangnya apa Kak? Tembange. Iki ngetes lulusan isi sing sok April ki wisuda. April wisuda. Mei rabi. Wah iya. Urung jek duwe pacar. Masih dagangan. Siap ya Mbak Angel. Oke. Nyuwun tintingane podang kuning Mbak Angel. Ya. Kok Mbak Angel? Oh iya, dender mesti ditinting kendang. Iya. Nggih. Esuk awane ngomah wis ora krasan. Keluyuran anggoleki sing tak sayang. Mobang midarang konku goleki ora krasa esuk nganti bengi. Man yen nganti liya kang nyawang. Kleyang-kleyang tak sawang menclok ning hepang. Kekencangan tak rindik saka kadungan. Sarapi ngoceh dheweke ngalih bencokan. Tak suwon mbok aja ngecek podang kuning agame pikirku komen. Sleretireng tak sawang tambah manise. Ibu bunga yen lakon nyanding sirane. Bakal atiku kagiwang liyan. Yen si podang andudut ati kepranan. Bang Duduk. Nyokek Mas yo nyokek yo. Esuk awakane ngomah wis ora krasan. Keluyuran nang goleki sing tak sayang. Mobang midarang konku goleki. Awas Duk, jegleng Duk. Ora krasa esuk nganti bengi. Man yen nganti liya kang nyawang.
ngoceh dheweke ngalih tak suwon mbok aja ngece podak ning agawe pikirku komik sleret direng tak sawang tambah manise ibu bunga yen lakon andeng slirane ora bakal ati kakuwang liyan podang andudut kepranan ora mendung atiku sang saya ndandrong sun sanani sun pikat kulut bondo Piye penilaianmu selaku dadi seniore Angelia piye Kak? luar biasa. Hah? Keplakane nggih bening. Heeh. Miletane napa-napa nggih cetha. Iso kendangane Jam-jamane nggih genah. bergas. Enek pliket-pliket perteket ngono ki enek ngono lho tangane iki. Apa sing kliket? Pliket-plikete tangan drijine nemplek ning nggon kulit. Nggih. Heeh, kuwi iso perketek. Muni kret ya kret. Heeh. Muni hen ya hen. Heeh. Tong ya tong muni. Iya. Kuwi jelas. Heeh. Nek penilaiane Pak Kangko, nek karo gendoke Kak, sae pundi Pak? Ah, dicoba kon ngendang kae genti nyanyi. Wah, kuwi dioper kudune. Nggih, Nduk. Ayo. Ngati-ati, Nduk. Tak omongi ngati-ati. Apa? Mongko talenta sing komplit ki awakmu ning panggung ki lagi awakmu iso ngendang iso nyanyi. Ah. Iso Iki menek wis kambil. iso enek generasi anyar. Ah. Mbak Angelina ki yo pinter ngendang, pinter Pinter nyanyi. Ah. Wis ngati-ati ndang golek wilayah liya iki engko. Ora apa-apa. Sesuk malah tak gejak grup. Grup apa kok? Sesuk-esuk ning Sotung Gading awake dhewe. Tampil wong loro tok ngono wis. Awakmu rono. Siji joget, siji Bener, ngendang. Ha. Niki ngendang. Ayo genti. Ganti apa? Ayo, Angel genti nembang ini. Nah. Dikira isane ngono nembang anu ngendang tok. Nduk, karo Lan bapak mriko. Nduk, karo bapak Nduk rene. Lho bapak gareng lho. Karo Ini karo bapak pocong, iki lho. Ayo. Iki bocah ra patek duwe swara Mas Gareng. Angel iki bocah meneng. Heeh, bocah meneng. Samane ora ngerti lek teko kene. Kabeh sinden ki sing anu ki sing jilbabane ngur Angelia tok ki mau. Oh, solekah niki. Solekah saestu. oh. Ki mau saurunge dandan ya saurunge anu ki ya ngisaan sik. Sesuk esuk subuhan. Heeh. Heeh, senggol wong lanang anu astagfirullah ya. Astagfirullahaladzim, bukan Disenggol wong lanang anu ya Allah kula dosa Gusti Allah. Ampun Gusti. Ning bareng dikeloni meneng ae. Apa? Dikeloni ibuke. Keloni bapake Bapak Gareng. Bapak Gareng, cocok. Tak tambahi Pak Kangko. Ya. Pancen bocah ki anteng meneng ngene iki. Heeh. Wah, ning duwe talenta sing apik. Heeh. Tangga kula ki anteng meneng, ngerti-ngerti gendeng, Pak. Ya ora takonono to nek ora percaya. Angel. Nggih. Iya, alhamdulillah. Anu solehah ya, Nduk. Anake Pak aja ngisi-sini Pak ya, Nduk. Nggih. Pak iki ning omah ya diceluk Gus. Gus Wah, napa? Gus anak Kiai. Lah Gus iki Gus apa? Gus Winarno. Agus kok. Iki dites ora, Pak? Iya, sapa? Kayak jumbleng kayak. Iya, kon ngetes tesen ngendi? Mau bareng ngetes Angel kok tesen ngendi? Loh, kowe ketesen gendi, Nduk? Jenengan mawon. Loh, ora nek permusuhan dong iki jenenge. Awakmu, kowe mau lak wis dites kono to? Nggih. Aku ora usah dites ora loro mripat mau tesnya apa. Tak tes bola-bali ora dadi kok, Nduk. Dites. Lagune napa lagune? Manut karo Angel apa Angel? Sak karepmu. Sing kowe hafal apa? Nah, wah, iso ngrawit, iso nembang. Sing Wis, aja kuwatir. Oh nyidam sari. Ha. Nah, Oh iya. nderekke Pak Kangko ki aja kuwatir, Nduk. Ah. Ora apal gampang. Ngopo? Enek layare. Wah, jan wis persis kaya room karaoke lho, Pak iki. Iya. Wis, Ah. apik. Oh, engko nek layare ya nyidam sari tanpa dibawani untuk menyekat matu Mas Oh, Gareng. ngoten. Jane pomo bawa suarane ya hebat. Ya dicoba to, Pak. Ning ora usah. Dicoba ning ora sah somben. Heeh, sumben wae. Wektune wis. Lah ki engko lek ora ndang ditampilke do nesu. Ngoten to, Pak? Oh iya. Mesti was dandan ora tampil. Heeh.
Sari. Upama Anu nek standby mik aja ngono kuwi. Nah, ngene. Lah mau piye to? Ngene. Oh. Aja ngono. Engko nek latah lali ndak bingung ngono. Iya. Angel. Mboten. Dan ngene ya. Ya, Omong-ono kon mangan rada akeh. mangane rada akeh. Ya. Kenapa Dicoba iki berisi? awake, berisi, pengen mangan akeh gampang. Pripun? Minum biomoringan. Alah. Obat. Ya. Upama sampeyan nduk, Jal. Yuk. Nyogek Kak. Oke. Oke. Ayo Kak. Boyo karo joget, karo lungguh, karo ngendang. Ya. Reng. Angel acara non joget. Ayo. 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 Kanan. Nah. Sogo alah. Ya dimaklumi Pak E. Apa? Oh, ngendang pinter nyanyi hebat ning jogete sik wedi. Sik wedi. Mergo sik perawan. Oh. Nah, beda to? Oh, titipke aku ya nduk ning gone Pak E sik seminggu kok dadi kaya. Ngajarin joget. Oh, iya no Pak. Ya. Miki aja ning kono, miki. Nah. Engko ndak bengong, ndak sejak. Iya, sejak antena. Lah iya. Ora kabel. Luar biasa. Ya, ayo. Jas. Ah. Anake Pak E, anake Pak E. Ya, salam go mbake ya, Nduk. Salam go Ibu. Kaya ngono kuwi. Suwe ra ketemu. Dhisik cilikane ora ngene iki kok saiki kaya ngene. Mas Gareng. Kandun. Menika wonten mamundhut lumantar WhatsApp ingkang mirsani wonten ing live streaming. Nggih, Pak. Nggih. Kula Mas Joko Kedung Malang Papar Kediri. Ngaturaken sugeng Riyadin nggih. Nyuwun tembang lali janjine kelawan Banyuwangen nggih. Nah. Ugi Mas Ngadine Pondok Ungu Jakarta ugi monitor. Ugi menika Assalamualaikum Waalaikumsalam. Nggih. Menika badhe wonten ringgitan mayangan insyaallah. Acara resepsi pernikahan Mas Andoko Purwandi saha dhaup kelawan Mbak Intan Indria. Dalang Ki Anom Dwija Kangko lakon Banjaran Gatotkaca dengan bintang tamu Manuhara dan Uncek Sanusi. Pada tanggal 3 Agustus 2026. Ya. Mapane ana ngendi? Ana dalem iki tak pliyekne sik tulisane cilik banget ya. Nggih. Sumber Gandu Kecamatan Pilang Kenceng Madiun. Oh iya, terima kasih. Iki sing arep wayangan awake dhewe esuk Agustus, heeh.
saking GN Audio Putra Kedaton Jaya Mandiri nggih. Matur sembah nuwun. Heeh. Ana sing nyuwun Banyuwangenan. Nggih. Nggih. Bapak ngaturi sinten? Butuwi terus Wiwi iki asli kene Semarang. Pak Wiwi mriki. Heeh, karo Mbak Retno Cungpe. Nah, iki. Iki seniore didhisikke aja kasepukuan senior. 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 Engko sak dhuwure veteran ngono. Yuk, mari berdiri. Yuk, para kanca. Yo, support musik. Oke, Butuwi, Wiwi dan Retno. Hey. Mas Joko bilang kenceng Madiun. Terima kasih. Mari Presiden yuk berdiri, nyanyi sambil menari, goyang kanan, goyang kiri, tentukan sambil mati. Mari kemari Presiden yuk berdiri, nyanyi sambil menari, goyang kanan, goyang kiri, tentukan sambil mati. Nah, iki patok bangkrok sinden andalan Bejo Laras Indonesia ya iki Kak. Ingkang senior. Seniore telu iki. Nggih. Tanpa enek telu iki sing nom-nom iki ora enek apa-apane. Tenan kok. Ora enek telu iki Pak Kangko enek job ora ditampa kok. Kudu enek telu iki. Heeh. Wiwi, Ndak, Wi. Wiwi niku made in mriki asli. Pak. asli kene. Asli. Iya ta, Nduk? Heeh. Tak kira nek Karangasem kono kowe iki. Ya ora. Endi asline ngendi sih kene? Kula Gebangan. Gebangan. Oh, mriko. Heeh. Gebangan ya kono mau ngliwati Mas. Oh, Ngliwati. Masuk di Sawinong wis cedak. Oh, Gebangan. Gebangan. Heeh. Masyaallah. Sumben wayangane ning Dukuh Winong ya. Nggih teng Balai Desa. Oh, nggih. Lek iki wis ngerti to, Butuwi Kurniawati wis ngerti. Oh, to? pun hafal niki. Oh, iya. Tuan Putri ya. Bosku. Nggih, Tuan Putri. Niki bose Pak Kangko nggih. Ya. Soale arep gagah kaya ngapa wong duwite sing ngasta buke dadi. Lah iya. Iya. Bose tetep buke. Heeh. Aku iki ketok ning kene ning panggung iki kok gagah. Nggih. Ketok le perkasa anu. Nggih. Tenan. Bareng ning omah kleru sithik digetak wong wedok, goblok dadak aku dadi. Dani ya. Heeh. Mula monggo lho, ibu-ibu do getaki anak anu bojone dhewe lho. Ah. Buduwi lah nek niki. Ah, iki Mbak Retno Mbak Cungpe. Cuk. Hah? Retno Cukpe. Cungpe. Oh, Cungpe. Li Cungpe. Li Cuk. Lho kok iki? Kuwi dudu keturunan Jawa asli ngoten. blasteran. Oh, blasteran to, Pak? Mboke Jawa, Mboke Jawa. bapake Cina. Takono ora percaya. Oh, blasteran to. Heeh. Iki ya blasteran iki. Blasteran apa? Kenalno. Bapake Kuningan, Heeh. mboke Tembogo. Kuwi gamelan dadine. Anak-anak Mbak, pencon. blasteran ya. Bisa bahasa Jawa enggak? Bisa bahasa Jawa? Do you speak Java? Little. Little Sedikit. Little body. Oh, little Apa, Wi? body. Apa? What little body? Sedikit kadal telepon wedi. Sedikit-sedikit. Oh, Maksudnya raketang sedikit. Oh, sedikit-sedikit kelebon. Ya, ya. Ah, dadi ki asli blasteran bapake Cina, Bapake ibuke Cina. Jawa. Iya, Mbak. Masa kelihatan sih? Kelihatan. Kelihatan Cina. Aku kelihatan Iya, cindo kayak gitu. cik gitu loh, kayak cik. Kelihatan cindo. Oh, kayak ciduk tadi kelihatan. Cindo. Cindo ki Cina Indo. Cindo. Oh, cindo Cina sih. Indonesia. Oh, singkatan. Cina Indonesia itu cindo. Manggilnya Cik, ngono. Kan aku pakai jilbab tuh. Oh. Jadi kalau aku ketemu orang tuh loh, cicimu alaf. Oh, gitu. Cici malah. Aku di jalan dipanggil cicimu alaf. Gitu. Cicimu Iya, alaf. aku Islam dari lahir Kak. Aku Oh, gitu. Iya. Saking cindonya, saking cinanya gitu. Cici. Oh, Cici. Cindo nek kamane dipanggil Dok gitu gak oleh toh, Mbak? Harus Ci ya. Iya Ci. Oh, nek Cici. Dok itu gak oleh. Ciduk nanti. Jangan dekat-dekat situ Cici. Cindo. Cici. Bapak marganya apa? Bapak. Bapak kebetulan Bapak asli ori dari Cina. Oh, Bapak original. Lek mboke ngendi? Dari Purwodadi sana. Kok iso bapak karo mbokmu iso ketemu kayak anak-anak kowe? Iya lho, Pak. Purwodadi saya ketemu Cina ori lho. Piye? Dulu tuh ceritanya mamaku Mama. jadi TKW di Cina. Oh, terus? Kemudian di sana mamaku digendak sama
Juraganya sendiri. Digendak ya apa? Lah, ditengi ngono. Ning Cina digendak bareng. Enteno lah, penting penak ngono wis ngoponya. Terus tuwuh lah ciduk sapa kok? Iki cici mualaf iki mau. Kok dijenengne Li Congpek? Karena itu campuran dari marga nama ayah dan nama ibu, Pak. Nama ayah asli Ayahmu sapa jenenge? Cina. Ayahmu jenenge sapa? Marganya Li, marga Li. Nama panjangnya Pak Li Cheng Sui, Pak. Oh, bapakmu Cina asli Margali, jenenge Li Cheng Sui. Iso Sui ya? Bisa. Enggak tahu kan nama Cina. Iya, Cina. Terus ibumu jenenge asli sapa? Sudarmi. Sudarmi. Iya. Terus neng kono ganti jeneng apa? Kalau setelah mendapat Suami Cina? ya, Heeh. mendapat marga P, Pak. P. Heeh. P. Jadi jenenge sapa? Yang Peju, Pak. Nyang Peju. nyampe ju. Kaya tahu kenal bocah kuwi aku. Jadi Li Jung Pe adalah campuran dari marga Li dan marga Pe. Li Jung Pe. Oh. Nek ngono, berarti ki sik saudaramu. Oh, kok iso ngerti? Lah tunggale 5 maju mau ki. Oh, iya bener. Iya, iya. Sik sak marga, sak marga Cina iki berarti yo. Berarti aku Koko. Panggil aku Koko ya. Koko, kamu Koko berok ya. Koko berok. Koko karo Cici. Koko, Cici, lah kamu Cici ya. Yo Cici walang hati kok beruk bung-bung. Nah iki. Banyuwangen, Pak, Banyuwangen, Pak. Banyuwangen. Cina loh, Pak, iki. Cina. Ya. Cina masa Banyuwangen. Oh, bisa. Setidaknya yo Cina dulu, Pak. Memperkenalkan lagunya apa piye? Cina dulu piye wong Cina nyanyine piye masa yo Apa iya? masa langsung Banyuwangen. Iso apa? Alah. Hah? Iso apa ora? Lah marga Li Cheng Suwe nek ora iso nyanyi lecenge ra suwe no, Pak. Suwira tanggapan loh. Tapi kalau Pak Gareng memaksa boleh. Sedikit lah disepil. Iya. Nanti kalau bagus, kalau suaranya juga bagus, tak kasih kenang-kenangan dari saya. Oke. Lho, Oke, aja. Aku Cina sithik we. dalang lomo ngene iki. Kemarin ya ngono. Di Boyolali sindene Pak Kangko nyanyi bagus langsung dikasih sama. Apa dikasih apa? Cawet ya Pak Ndeng ya. Ayo. Marga Ini lagunya lagu Cina yang sedih ya, Pak. Iya ya. Cina. Li Cheng Mohon Suwe. iringannya. Li Cheng Suwe. Iringannya pakai apa? Rebab. Pakai drum aja. Oh, drum. Drum. Aja-aja ki engko takbiran. Ora, ayo coba, yuk. Swacipok yen mong tan pucing li teng li Line teng wa kencing kenceng wa cencing li teku kwan cing caiku wa caiku limu metung betul ya. Oh, senyi mong senyi cong li deng li tik te xiong wo le si weng chung fo senyi chong chong wo jing si mi li pe song wo chen xing shuang Oh, ala lagu letongmu iki to, Pak. Iki cara kono. Nganggo metenteng barangmu iki to. lah iya. Lagu Cina letong. Saka lirik menceritakan tentang perjalanan apa, Mbak? perjalanan dari Cina ke Indonesia. Tidak letong. Nek kuwi mau perjalanan keluarnya si letong kuwi mau kok. Kok mburine di Cina ke bahasa Cina. Iya iya, apik. Yo saiki Jawa, cara Banyuwangen. Banyuwangen nggih. Yo, lagune Loro Sesigar. Yo, coba kaya ngapa diatur ki. Yuk, monggo. Sapa wonge sing kantru-kantru lara siji rasane sewu kelangale ring triji